Bapak-bapak wonten inggil kasun jumeneng sawetawis Pak. Ngadeg sawetawis. Asong pangkurmatan dhateng lekasing temanten kekalih ingkang kepareng miwiti upacara panggih Yayah Cantaka ing mangsa riris. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut asmanipun Gusti Kang Maha Welas lan Maha Asih Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing aripiniji Surya kang pinilih dawah ari respati manis tegebipun kemis legi. Surya kaping 9 April 2021 wanci tabuh sedasa siang. Wonten titahipun Gusti wujud jalu lan pawestri miwiti upacara panggih pangudi gabuing penggalih. Kanthi tangkeping asta linambah raos tresna kawiwitan saking upacara balangan isine balangan nenggih ron suruh mengku sandi kesu lakdang weruh sok ing katresnanipun temanten kakung putri. Mula datan nama kakirit manten sami dina paguntingan tempo ing panduru catur netra linambaran raos tresna sejatining tresna ingkang tumuwuh jroning nala pun wastani dudu tetali weksa. Siji jodoh loro tibaning kabejat telu tibaning ora ana manungsa kang bisa nyai lan ngerteni kridane ngati tan bangkit ngasorake purbane budidayane manungsa ora bakal kuwawa ngungkuli garising kekawasa ngidak wiji dadi kawiwitan tulya kang temanten konandi yai Kakang Mas wiji ana abyanipun Kakang. Sawusnya pun Kakang idak wiji dadi seranganipun Kakang Daud lawan Siadi. Inji Kang Mas menika kula wiji apian panjenengan dimen suci lahir batinipun Kakang Yai. Asat peputun kune Mas Wiwin Rahayu dawuh Kang Mas. Umpama sira Sekar Jokong Silayu kabeh kanggo cecundukmu ya mung sirane Mas Wiwin Rahayu kang dadi musti kanggo kene-kene Yai. Ya teko jajar lawan pun Kakang kene Mas. Situ-situ gerwalang kang Rama Ibu Dayadya marteki patengganing temanten nulya mangke paring unjukan tirta wening tumanduk dhateng temanten kekalih Murayana Nirbaya Nirsansaya pujangganing payawan Eyang Sugeng ingkang mratitisaken upacara panggih kanthi matek mantra sekti tumanduk dhateng temanten kekalih bisa sirna godha pangrencana nemu bejo sak garwa putra saged kenep raosipun temanten kekalih wening pancandriyanipun pun tresnani sapadhanipun boten klentu pandumukipun saged kasinungan iman lan Islam bagya mulya kang sinedya bisa renggang gula kumebyur mulut liripun dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Saksampun mangke Dwayu Kusumawardhani ingkang pujangganing payawan yang sugeng pratitisaken watek patra sekti Rama Ibu paring unjukan tirta wening kalajengaken nyamataken sindur binayang anyi kepi ponang temanten manjing panti wisma jati sawetawis kalenggahaken laju babas wonten madyaning palernaku sinarengan lenggahipun sedaya para tamu kakung putri kantur saking mandra katon moyo candrane monggo Bapak Ibu kasun lenggah malih.
punika sampun rawuh temanten kakung lan putri pindha sasongko tumedhak Sarira jenar
menger waraden sarera nira bingung aku kono ngene kowe tetep barang lo ya kene sing kene nginting aku aja nggo dolanan wae mboke nduk tintingine pindha kencana sinangling dalang cik bocah celuk mbah maksudnya bocah ranggenah tamu samyo anglile leng-lenging driya kabantu rawuh ya krungu suaraku langsung ke wali kukun ke sing teko nggih monggo rasa memanuhara kaya melu anglakone nah wis gak muni oek-oek ta sang penganten sinunggo winayan karya kanthi rahmating Gusti Dupratamu kawibuhan berkah pangestu tiyang sami tumapaking panggih temanten Nirboyo Sansaya Mbah Sugeng pastet jam 11 nggih Mbah nggih pokok angger dalange aku bujange jenengane cocok kula bolak-balik aku kon rene terus Mbah aja mok diguwaki nang adoh wae karo Mbak Ayu wonten kalenggahan menika jajar sumanding andon sesinesian Bagus Budi Santoso STMT sarjana teknik MT-ne duka wau lali aku sarjana S1-nya Universitas Muhammadiyah S2-nya Unbra Universitas Brawijaya luar biasa Mas Budi wonten kalenggahan kok ngancik dununging tresna lelumban telaganing asmara datan kami tegang nitik saking rengkaning goyo jating netros laning alis besan kekalih keparing jumurung rawuh lenggah wonten madyaning Puraya Agung ing mangka sang duta pamethung kadang besan nurinjih panjenenganipun Bapak Rohman sekalian Ibu Pak Rohman pundi Pak Rohman sekalian garwa kasuwun Jawa Tasto rumiyin salaman kalian kemegugati Pak Rohman lajeng mangke madal pasilan ngombyongi rawuhipun besan garwane pundi Pak Rohman niki napa niki sing niki lho ketoke tak kira iki salaman Pak Rohman nggih nggih kalih guyon Pak Rohman ampun ngantos dados penggalih panjenengan dadi anti pelok barang monggo Yayi Bapak Rohman Manjing Puraya Agung sekalian garwa nyuwun pangulanya menggugati sasampunipun dipun rilani dadi madal pasilan derekaken tindakipun bisa kemijil saking Sambi Sandirejo Sragen Asri
kadang bisa monggo Mbak Ayu Puji Lestari ngaturaken sugeng rawuh monggo Kang Mas Sunarno iji Kang Mas Septiono ngaturaken sugeng rawuh Rama ya Nduk Wiwin Rama Ibu sugeng rawuh ya nggih Budi pun sekecaket kene pun lenggah Rama caket kagem putra iya ya Nduk kene tak lungguh karo bapakmu kene Nono didadut ke Besan Sutresno lenggah wonten madyaning Puraya Agung. Tansah menika sing Gusti Murih wayu jodoh teka sajo dhateng tematipun kekalih. Cinta yang sudah menjadi kenyataan Mbak Wiwin. Mbak Wiwin, Mas Budi, waktu kamu pacaran di SMA sama perguruan tinggi sudah menjadi kenyataan loh ya. Ireng manis, Mas Budi Santoso kan yo ireng manis ganteng padha dalange kan. Mong jalaran bepisahan, ya peksa. Dadi-ati pelok bareng pun lanjut ireng manis pelok bareng tanpa rasa pisan kekalih Bapak Sunarno Ibu Sri Puji Lestari sampun junung lenggah panjing wonten madyaning Puraya Agung nitik saking rekaning gaya jaiting netra selaning alis
Saksapunipun Rama Ibu jajar-jajar wonten madyaning Puraya Agung kangge temanten daya-daya mandhap saking madyaning Palangka Didya lenging kayun kepareng sowan dhateng Ibu Pertiwi krobongan jangkep kawiwitan. Bobot timbang miwiti krobongan upacara krobongan kang sinangge dening susuhunan Pakubana kang kaping 4 mila miwiti bobot timbang utawi traju Bapa Cipgyana kepareng nimbang piwang traju dhateng lekasing temanten kekalih mangkono wecane ngatur Bapa Cipgyana Nduk lan sira nger anakku lanang Budi Santoso ijin Rama Mbak Yu piye di kepareng kula badhe miwiti krobongan kanthi bobot timbang iki rungokno ya nger Nduk wiwit lan sira nger Budi dina iki dadi kasingatan sineksenan aji sepuh pini sepuh bapak netepi wajibing wong tuwa kanggo sira najan to sira mantu Budi wis tak rengkuh kaya anakku dhewe bapak ora bedak-bedakne antara anak mantu karo anak dhewe kowe ora becik najan sira mantu tak rengkuh kaya anakku dhewe ya nggih Budi iki matur juga bro wis nggih tak eling-eling temenan Mbak Yu, piye di bobot timbang sampun rampung. Sedih Mas. Sembah kolbu Bu Ayu. Temanten putri sumungkep dateng temanten kakung tondo yekti jejering wanita. Wani ditata bekti kalian kakungipun jumbuh kalian ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garwanipun Kanjeng Nabi menika tansah bekti mangastuti dhateng guru Nabi jejering kakung mangkono wecane ngatur temanten putri Kang Mas nyawa jimat kepunden kula menika garwa panjenengan Wiwin Rahayu tumungkul wonten sandhaping panjenengan Kang Mas boten sanes Rahayu ngaturaken sumangga pangabekti Kang Mas Wiwin Rahayu ya garwanipun Kakang Yodi bombong tiasipun Kakang Yayi sira tumungkul masanipun Kakang tak tampa Yayi pangestunipun Kakang wae tampan sanget tanggen kula mundi Kang Mas wis nih Mas aja tumungkul ngersanipun Kakang kene ndang tak aras tak sayang tondo katresnanipun Kakang kawan Siadi Yayi Wiwin Rahayu banjur ngadeka kene Yayi aja tumungkul ngersanipun Kakang kurang payu lolosen duwungipun Kakang Yayi Kang Mas Amit pasang aliman tabik dan besi kegeladun yang tulak sari linepat noblo saking sapu dendaning Gusti Kang Garwa yang kekepareng lolos duwung penjeneng najan topon Kakang Ratu orang kena gaduh pusaka ya sabab siadapun Kakang bakal tumungkul ngadep Sudarmo sowan bapak ibu yang sampun Kang Mas
gamparan bungkul kencana utawa slop uga linolos saka madyaning suku. Ayo kene di derek napa kakang adang tetes sing pangestu Kanjeng Rama lan Ibu. Rama mriko putra kekalih Rama Budi mriko puruhan panjenengan kene-kene tutus kula katur Rama wiwit rahayu tumungkul ngaras padha Kanjeng Rama boten sanes wiwit rahayu ngaturaken sebagai pangabekti Rama. Nduk suwarganing wong urip yo ngger yen to nyawang anak bekti mangastuti marang wong tuwa. Aja sepisan-pisan sira ngalekke wong tuamu jejering Pangeran Katon kang wajib sira sembah tegese sira ajene Cahayu. Wis nyedak Budi le Budi minangka sule swargi ibumu yo ngger pangestune Budi banyu mili. Iji Budi ibarat lumitring tirta maning saka pucuke gunung. Rina wong ora kendhat tetep kanggo kowe kabeh ya Nder karo nyedak bapakmu Budi Santosa. Rama. Menika Budi Santosa Rama tumungkul wonten sandhape Kanjeng Rama boten sanes Budi ngaturaken sumuke pangabekti Rama. Budi Santosa ya Nder tak tampa cak bagus. Ya wong bapak meling tresnanono ya ngger anakku wadon nganti jebat teng jaman kula ugi dados kasingatan dawuh pengendikan panjenengan Kanjeng Rama. Wis Nduk malikine kowe ya ngger wiwit bekti lawan para sepuh Nduk kono Budi gandengen bojomu sawana bapak lan ibumu saka Sambi Sambirejo Sragen ya ngger. Ngerti ya kula wong tuwa dhewe karo maratuwa ki uga bobote padha wajib sira sembah tegese sira ajene Cah Bagus Cahayu Kanjeng Rama miwah ibu mara sepuh kepareng kang putra kekalih adang tetes sing pengetus kang panjenengan Rama Ibu. Ya Nduk pengestune ibu banyu milih kanggo kowe ya ngger wahyu jodoh sajwa kanggo kowe. Rama semanten ugi kula Rama ya ngger Budi Santosa. Muga-muga pengestune wong tuan para sepuh bisa kanggo pawitan nggone rong gayuh kamulyane urip. Kono nyedak ibu. Tak jarwani kabeh ya ngger anakku wadon lan anakku lanang. Yen sira kepengin gayuh kamulyane urip tindakno dawuh Gustimu ya agamamu. Dahana kang dadi laranganing Gustimu ya agamamu. Ya ikono margane kasebadan bisa urip ayem tentrem ing bebrayan. Satemas Sirna Godha pangrencana nemu bejo Sagara Putra lumintung besok temekan putu ya nggih. Bepartewe lungguh maneh ya kucur guna kaya monggo Bu Ayu. Yai dawuh Kang Mas bombong atinipun Kakang Yai. Mula awit keng sapa kuwi tampan ana guna kayanipun Kakang Yudi. Kanten ana kanthi tulusing atimu mbok menawa besok bakal antuk kanugrahan kang abadi Yai. Inggih Kang Mas.
kacar kucur guna kaya kula tampi salajengipun monggo pun titipaken Rama Ibu Kang Mas mangkono ilmu kang nyata sanyatane mung weh reseping ati bunga ingaran nan cupluk sukeng tias yen den ino nora kaya si punggung angguku mrunggung gunggungan sedina-dina aja mangkono monggo kula aturi dahar kalengkeng rayi Kang Mas kene tak durang kene di sok ing katresnanipun Kakang kawan Siadi kowe kang kaaran kembul bujana Ndramena ya Ger inggih Rama mungkur atine bapak dina iki ana ing dina Kamis Legi iki wanci jam 10 bapak wis netepi wajibing wong tuwa kanggo sira mula tak dipuk saka Serat Widatama pupuhe Pangkur pi mau wis tak wacane iki mau Serat Widatama pupuhe Pangkur kang sinanggit dening Ki Rangga Warsita kanggo pengeling-eling awakmu kok nek awakmu ora paham buka ning konten YouTube Pak Dalang enek ning kono pupuh Pangkur Serat Widatama artine opo nek tak jelaske iki ra bar mergo pahargyan liwat beduk mesti buyar nggih Bu aja nggih iki jam 09.00 lho Para tamu kakung putri menika kerobongan sampun rampung kala wau Pak Cip Giono sampun mungkurke penggalih mula pun sekaraken Pangkur Kang Putra sampun atuk wayu judu mungkasi kerobongan kanthi ngunjuk tirta wening sampun rampung kalajengaken Bu Ayu Kusumawardani tedak pinetha utawi foto keluarga kawiwitanipun mengku ganti rumiyin Pak Cip sekalian menika Mbak Yu napa Rayi Pak nika iki saka Mbak Yu nggih bener ya Mbak Yu to menika berarti lek ku ngramal ya bener ki mau tak ramal ke Mbak Yu ini apa bulike ya untung kok dalange tuwek-tuweke rada cetha wae ya sawetawis mengke Pak Cip sekalian Mbak Yu kasuwun foto rumiyin lajeng mangke kadang pisan Pak Narnos kan Bu Puji Lestari kasuwun foto keluarga agung temanten kakung rumiyin mangke kasuwun foto Pak Cip Lardi sekalian Pak RT sekawan welas dan niku Pak Rianto Pak RT gangsal welas Pak Simin kasuwun foto lajeng Pak Endro lajeng Pak Jupri Pak sinten niki Bu Supri nah, tulisan gambari becak lho becake becake menggo oh Supri ngene iki kula niki nek tulisan ora cetha ning nek wong ayu karo dhuwit ki jelas Pak Supri sekalian lajeng Pak Didik sekalian Mbah Jiko sekalian Mbah Supar sekalian Pak Lek Sukijo Ibu Nining sekalian Pak Lekdar sekalian Pak Ambon sekalian Mas Diki sekalian Mas Rosid sekalian Pak Sugi sekalian Pak Jumari sekalian Mbah Par sekalian
Mbak Marni sekalian, Mbak Anik sekalian, Makmur sekalian, Budelina sekalian, Bule atau Pak Le Andri sekalian, Mbak Wati sekalian. Monggo kasuhun foto keluarga temanten kakung. Wondene keluarga temanten putri, Bapak Sastro sekalian, Yung Ngadiem sekeluarga, Yung Poni sekeluarga, Yung Sam sekeluarga, Mas Man sekeluarga, Mas Wiono sekeluarga, Mas Sanusi sekeluarga, Mas Doto sekeluarga, Mas Har sekeluarga, Mas To sekeluarga, Mas Supri sekeluarga, Mas Giono sekeluarga, Mas Trias sekeluarga, Mas Sukarjo sekeluarga. Oke menoh. Gek kabeh sekeluarga. Wis kabeh foto lah ngoten mawon kon kok. Kabeh kan foto kok karo Mbak Manten. Lajeng Mas Rudi sekeluarga, Mas Supri Hani, Mas Nit sekeluarga, Mas Muji sekeluarga, Mas Yadi sekeluarga, Mas Kencur sekeluarga, Mas Diki sekeluarga, Mas Manmul Nisa sekeluarga, Pak D Adi sekeluarga, Pak D Siman sekeluarga, Pak Putris sekeluarga. Terus keluarga Lamongan tidak jadi. Nah wis gak apa-apa, wis mulih esuk mau. Lah sak Lamongan gak sida. Wis mau sak bis sing saking Lamongan pun pamit esuk wau bari jam. Teman-teman temanten semuanya, weh monggo mangke kasuwun foto ing murakapi samudayanipun. Tinarbuka sowanipun Fajar Nada. Salam pompak, salam pambuka. Penyanyi cacah 3 monggo kasuwun jumeneng. Sepote to Fajar Nada. Keluarga agung temanten kakung ing sampun kula sebat monggo kasuwun laju manjing sasana foto. Setunggal lelagon mangke dipun metre Mas. Beliru sithik apa-apa. Penyanyine ngadep kabeh bareng. Dan kayak kembar musik.
Setunggal tambang kalau wau mugi Gusti saged nuju prana dhumateng sedaya para tamu kakung putri. Tan karasa tan kanono ginelaing wanci gelaing swasana wonten kalengga menika menawi tetela potretipun dereng rampung monggo pun rampungaken rumiyin. Keluarga temanten kakung putri ing sampun kula sebat konjo kasuwun panjing sasana putu. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang watu pun marata. Boten ateges ngirangi trapsila gandeng pahargyan temanten sakmenika terbatas kalian wekdal. Mongko ampun ngantos ngelangkai bedug gitu nggih. Kula ndek mben ning sambi iki nek bedug gedhe tak langkai tiba ya. Monggo wartawan potret saking Bu Ayu Kusuma Wardani mijil saking Rambe monggo nglajengaken ganipun motret. Kula minangka pengendali warung lajengaken reroncening haditra salajengipun tanggap wacana pangayu bagyo sugeng rawuh katur dhumateng sedaya para tamu. Wonten kalengga menika ingkang megugati Bapak Cibyono boten kasdu matur priyangga babar pisan minangka cundhakane ngatur ingkang megugati kasar pepunden kula Bapak Lurah Tulaan Bapak Suyono mangke pun jajari Bapak Among Tamu Autai Among Kardi kekalih. Monggo Pak Lurah kepareng ngomet saking sasana palenggahan manjing sasana pinanci serempekipun Metaraman. Turut Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Nuniji tunjuk panjenenganipun para pinisepuh haji sepuh ingkang satu kehormatan, para alim tokoh agama, para kiai ingkang kinasih pring Gusti Allah ingkang kehormati, para pangembane negari ingkang tansah tinulat mring kawula tasih ingkang kehormati, saha dhumateng para rawuh sedayanipun kakung saha putri ingkang kinurmatan, ugi dhumateng sedaya
para kaneman muda-mudi dusun Bayemrejo ingkang kula tresnani, boten katalumpen dumateng para seniman seniwati ingkang tansah anggur kepinggianipun ingkang kula hormati. Nggih saderengipun matur sumangga langkung rumiyin kula dherekaken ngunjukaken puji lan syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung inggih awit kanthi peparingipun nikmat rahmat sahidahipun sehingga ing siang punika kula lan panjenengan saged ngrawuhi punapa ingkang dados undanganipun Bapak Cip Sugiono kanthi manggih rayu lijeng nirbaya boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Salajengipun sholawat salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tunggu sabatulangipun wonten ing jaman akhir mangke. Allahumma amin. Para rawuh para ingkang hormati, nyuwun pangapunten dene kula paripeksa gempil kamardikan panjenengan sami anggenipun sami wawan pangitan awit ing mriki kula menika sulih saking panjenenganipun Bapak Cip Giono saperlu kinen matur wonten ngarsa panjenengan sami. Dene atur ingkang sundah panjenenganipun Bapak Cip Giono sendah malih ngaturaken ageng panuwun awit saking kerawan panjenengan sami kula aturi lenggah kanthi sukeca kanthi mardu mardikaning penggalih. Salajengipun punapa ta wesgadinipun dene panjenenganipun Bapak Giono ngaturi rawuh panjenengan sami mboten sanes para rawuh sedanipun dipun suwuni doa ugi pangestu anggenipun kagungan kersa inggih menika njadu keramakaken putrinipun ingkang sesilih Wiwin Rahayu ingkang sampun kelampan ijab kabul saha kedhawuhaken kaliyan anak Mas Bagus Budi Santoso sarjana teknik MT ingkang mijil saking Puyang nganti Sambirjo Sragen putra saking Bapak Sunarno Ibu Sri Puji Lestari. Nun inggih pikantuk ridhonipun Gusti Allah Kang Maha Agung ing pangajap mugia anak Mas temanten kalih anggenipun mlebet ing bedayan ninggal tansya manggih bagya mulya tentrem ayem salamipun mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Dene salajengipun panjenenganipun Bapak Cip Giono ugi ngaturaken dumateng sedaya sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu awujud iguh partikel lan bayur suku ugi sanes-sanesipun panjenenganipun Bapak Cip Giono mboten saged mbales sedaya kesaenan panjenengan kala wau ing pangajap mugi sedaya kesaenan panjenengan kala wau tansah pikantuk leriru saking Gusti ingkang Maha Agung. Salajengipun mbobele ing ngaso panjenengan sami sampun katuraken sugatan saha unjukan kula aturi ngerapi kanthi sekeca kanthi remenit penggalih ambok bilih ing mangke wonten daharan ugi kula aturi ngerapi kanthi remenipun penggalih. Salajengipun ing siang menika panjenenganipun Bapak Cip Giono ugi ngaturaken lelipur ingkang awujud campur sari pajar nada ingkang mijil saking Jogorogo Kabupaten Ngawi ingkang dipun pimpin Bapak Pono ugi sederek kula sepuh. Bapak Pono menika aslinipun ugi saking Tulaan nggih saking Gunung Batapawan. Mugi
campur sari kala wau lelibur kala wau ing mangke ndadosaken panglibur panjenengan istanipun mangke dumateng para rawuh tapu saking kakung saking temanten kakung monggo kula mangke kula aturi angestreni ngantos paripurnanipun pawuhan ing siang punika. Ing salajengipun ing mriki kula ugi sulih sedaya amung rawuh ambok bilih anggenipun caos palenggan kirang nuju prana ing mriki kula ugi kang nyuwunaken pangapunten saha mbok bilih anggenipun lelados para kaneman sedayanipun wonten kirangipun suposita kula ugi ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang langkung ageng. Ambok bilih mangatan anggen kula matur awit tasih kathah reroncen ing siang menika wasana wonten lepat kula nyuwun pangapunten akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Wijak wijining wicara yayah wulan tumanggal kumandangi sabda pepundhen kula Bapak Lurah Tulaan Bapak Suyono minangka cundhakan ing atur ing Kemengku Gading. Kirap pangkos pisan daya kawiwitan nyarengi kirap menika sedaya abdi dalam Sinoman Widaya Kajruladi kepareng pambuja krami daya kawiwitan. Wonten ing aripiniji sarya kang pinilih dawari Respati Manis. Bapak Cipyono sampun legda ing karya dandang gula palar sing nyamlek